Mbokmu Dewi Kundi kae ora beda kaya wong pelanyan. Mbokmu Dewi Kundi kae lambanging wanita elek, lambanging wanita reget. Kae bar ditumpaki Bathara Darma, ditumpaki Bathara Bayu, ditumpaki Bathara Asmara. Kae wong wedok remeh, kae wong wedok murah, kae wong wedok pelanyan bajingan. Wanci plethek Sang Hyang Surya sampuh aluk pitutama Bendalawati sanggaring para wadya bala Tegal Kurukasetra nalika semanten katingal pating jlerit pating brengok wanda ingkang blasah kaya babatan macing sarah ladu ganggeng rambut krikil untu madyaning Tegal Kurukasetra nadyan nirining bengawan ganggo malera awit kecipratan gedhe ngewoning menungsa ingkang sami pecah madyaning Tegal Kurukasetra. Prabu wonten menapa dene paduka kepareng rawuh wonten ing pesanggrahan Yayi Senopati Negaring Astina Paman Prabu Salya ing Mandaraka Rama Prabu Salya inggih kasinggihan mekaten monggo miturut Werda Jitapsara ingkang sampun wonten astanipun ingkang Raka ing Ndarawati boten wonten mengsaipun kejawi namung paduka Yayi Prabu mila dinten sakmangking kedah madeg Senopati paduka Yayi Prabu ing Ngamarta. Koko Prabu menawi kula kedah mengsah Kanjeng Rama Prabu Salya samangke paduka Kanjeng Koko Prabu kula aturi angunus patrem kewala katujau dada kula. Gesang kula wonten ing alam padhang mboten kula ginakaken mrawasa dhateng sak pepadhanipun langkung-langkung dhateng tiyang sepuh. Dosa menapa ing badhe kula sandhang menawi kula mentala dhateng Kanjeng Rama Prabu Salya. Nuwun sewu Yayi. Menika sampun tumapak Bratayuda Jaya Binangun. Bratayuda kula mboten ngajengaken wonten ingkang kenceng adreng ngawontenaken Bratayuda kadang kula pun Werkudara kelawan Arjuna. Paduka tantu kemutan marambah makaping-kaping kula ngemutaken dhateng paduka Kanjeng Koko Prabu bilih Negaring Astina sampun ngantos tinebat sarana peperangan. Nadyan Pandhawa mboten pikantuk negari kula sampun trimah. Nuwun sewu Bratayuda menika jangkaning jagat ingkang jangka jagat sanes Puntadewa. Mila menawi wonten perkawis sing kados mekaten menika sampun ngantos nyambat dhateng pun Puntadewa kula aturi nyambat dhateng jagat raya menika. Ingkang mesthekaken para Jawata mestinipun paduka Kanjeng Koko Prabu mboten rawuh wonten ing pesanggrahan nanging kula aturi minggah wonten ing Kayiwangan murtah dhateng para dewa. Menawi Yayi mboten purun majeng wonten Mahabharatan Pandhawa mesti kawon kaliyan menang kula sagah nampi waton mriku dados kodrating Wang Mohanasa. Piye Petro? Go jajan mawon go. Lho kok jajan piye? Angel iki. Diwangsuli terus. Dikon maju perangan kok ora gelem. Nuwun sewu sinuwun. Petro ora sah melu-melu. Oh nggih empun. Arep omong apa wis ora isih dipenggak dalan ngono. Napa nek sampean ngoten niku tegel kalih sedanipun Ndara Werkudara, sedanipun Ndara Janaka. Nek panjenengan boten purun majeng wonten ing pabaratan. Upama Werkudara mati ana ing peperangan, Janaka mati ana ing peperangan, tegese wis mundhuh ing Makarti. Jalaran Janaka lan Werkudara kuwi ingkang ngadreng anakake perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Kok mesti entuk jawaban ya? Ngepek kok ya? Ora ngepek kok ya. Kok ya iso tes ngono.
Niki nek Bratayuda panjenengan mboten majeng tegese Pandhawa kalah. Mboten ngukup negara Ngastina. Aku ora ngukup negara Ngastina ora apa-apa. Bondo donya derajat pangkat kuwi ming sampiran. Ora bakal tak gawa sowan ngayunaning Gusti. Kamulyan tumraping Puntadewa wis ndak kiwakake wit saka aku lair ana ing jagat iki Petra. Piye Petra? Coba, lo tak ngundang Bagong. Rasa wis rasa. Malah saya geger kowe ngundang Bagong. Bagong ki ora iso gawe pertanyaan kok. Bagong pertanyaan dijawab dhewe kok. Malah ngrekoso kowe iku. Ucap kacarita. Ing nganglang dirgantara. Nggih. Sukmaning Sang Begawan Bagaspati nalika semanten seda disedani Sang Narasoma. Manjing angganing Sang Puntadewa dadi abrit bergadak pasuryaning ngalindring awarta. Kesuwen ya nganggo gunungan wae. Maeka karo aku ya, Tru. Ya. Oh, pirang-pirang ki rombongan. Mbok kowe iki paham lakon lho, Gong. Kingko bakal disusupi iki. Engko balik iki nek diceritakake iki bakal adegane iki. Ora kok malah nglinting 76 terus. Aku ki ndung tau nglakoke rubuhan. Ora entuk. Aku nglakoke Kresna Dutake Rai Kuting Pengkeret ra karo-karo. Koko Prabu, wonten dawuh Yayi, wonten pundi durungipun Kanjeng Prabu Salya ing Mandaraka? Kepareng sak mangke kula ingkang badhe madheg suraning driya mapakaken kridaning Senopati saking negari Ngastina. Anak Prabu Ngamarta, anak Prabu Puntadewa kinalungan sekar melati lirunce cetha lamun dideke dadi Sinowati. Yo, aja nganti kedisikan alendring Mandaraka. Sipat Jemparing sing gedhe pangapura piyanta kanthi ana Jemparing ing Prabu Salya ingkang tumama angganing anak Prabu Ngamarta dadi jalaran sedaning anakku Ngamarta Prabu Darmakusuma. Wujuding Aji Candra Birawa wujud yaksa ingkang mangewu-ewu nalika semanten angepung Sang Puntadewa parandene Prayitna Sang Darmakusuma ingkang titisan Sang Begawan Bagaspati pranyata menika ing dados tiyang sepihipun Sang Candra Birawa mila sami nglumpruk nalika semanten sigra manjing angganing Sang Puntadewa bali marang asal mula-mulane. Nganti kaya udan laku ning panah ing lumepas saking gandhewaning Prabu Salya. Parandene setunggal kemawon boten wonten ingkang tumanduk
angganing Sang Puntadewa. Nalika semantening cipta kaya wis ngener janggane parandene kaya menggok lakuning Jemparing. Mila dadan wonten ingkang tuwa mangganing Nalendra ing Amarta. Tanggaping gati Risaksanana Tandrawati. Yayi. Kula aturi ngasta Jemparing tumunten ingkang wa ing Mandaraka kalapasana Jemparing. Yayi Prabu Darmakusuma. Yayi, lampahing Jemparing saking mengsah pindha Jawah. Lah kok mboten nendha, mboten minglar. Ani nyatane mboten wonten sing temama wonten kok. Wah, kula ya gumun anggere curut. Ketoke kaya pas teng jangga ning manani kaya reting. Sit. Delok tenan. Pusakane apa ya? Wong Ratu Digdaya kok ya. Lah nggih, kula wis sareng kranjang. Lah iya. Pripun iki? Petruk jupukna Jemparing. Jemparing sapa? Wis sangarepmu? Oh nggih. Niki pusaka teng kretane Ndara Puntadewa. Mestine ngono. Koko Prabu, kula mboten badhe wentala. Yayi, menika kedah. Koko Prabu, kula mboten badhe wentala. Menika kedah, menawi mboten ngaten mboten badhe rampung perkawisipun. Kula aturi ngasta Gendhewa dipun mbat Jemparing menika, Yayi. Petro non piye Petro pun nderek mawon. Aku ra iso lan ora bakal kober sarta ora bakal mentala. Sakling ngecul-culke pun. Mboten usah dinceng. Nek perlu kalih tingkem netrane. Niki tumpangke Gendhewa tarik lare ngucul ngoten mawon. Rasa dipaske. Nek ora dipaske ora kena. Ah sing kandha sapa? Wong iki ora tau tak matke. Batin kula mung kene iki. Nyatane ya kena ora. Wong edan. Ya to yen pancen kaya mengkono Petruk aku ora bakal ngulatake Kanjeng Wing Mandaraka. Jemparing bakal ndak lepasake. Nggih, ning atos-atos Ndara. Iya, Panakawan. Oh. Ing batos datan mentala nirnakaken ingkang Wing Mandaraka. Parandening mangke Jemparing tinumangake Gandhewa. Tinarik laring Gandhewa malengkung kaya putung-putung aja Gandhewane. Kainceng mandhap ingkang kinaryolesan amung wujuding siti ingkang mapan wonten ing Bantala parandening keparing ing Jawata. Lumepas punang Jemparing ngengingi Bantala menggok lakuning Jemparing ngener dadaning Prabu Salya seda ngalumpruk kewanda madyaning kreta. Oh kono sing iso dijagake.
Wadyabala cilik-cilik pun ngantun pinten glintir wedha cacat ana sing timpal pundhake, ana sing buntung sikile. Ana sing cacat tangane, ana sing bedah dadane. Upama dikon maju ning pabaratan, dadak disurung-surung, dadak dieret-eret, dadak ditarik-tarik. Napa kelakon? Napa sing wewayangan ana ing padoning netra kelakon dinten samangke? Nggih, tasih wonten ingkang paman ing Plasa Jenar. Sampun kinten Kurawa sampun telas, sampun kinten Prabu Duryudana sampun pejak. Ayo, Amuk Suramrata, Jayamrata iki patih Ngastina Sastra ing Plasa Jenar Kaningati. Werkudara senggune. Wah, nganti kahanane kedadian kaya ngene merga saka cangkemmu. Akeh wong dadi kurban merga saka patrapmu lan watakmu. Kowe wis seneng iso ngobrak-abrik katentremaning Kurawa lan Pandhawa. Wong tuwa mawa wisa cangkeme. ora sandadak cerewet. Kowe apa aku sing tekaning pati? Wah, suwek cangkemmu. Ora apa-apa, Ora apa-apa. Petruk kowe arep ngapa? Setan lha kok dadi ampuh banget iki. Ndara Werkudara nganti gila digejlek di suduk Wancana kok ora apa-apa. Ora apa-apa. Ayo tandang ana legane atiku. Ora apa-apa. Welem ora apa-apa. Ora apa-apa. Aduh. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Gah aku ndas kok dimut. Pancen setan ya. Ora apa-apa. Ayo Pandhawa kon maju bareng kene. Aku ora bakal mati. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Candak kowe. Aya. Ora apa. Udus wecet. Ya. Wah. Ya. Wah. Iya. Oh, ecet. Wah. Iya. Oh, ayo. Ayo. Aya. Ora apa-apa. Ayo. Ayo kanca ngayahi karyaning Praja Kere. Piye reng? Nganti megap-megap aku terus. Mesok ora apa-apa. Ayo aja mlayu maju bareng Pandhawa Limpol jane. Kaya iso nggih. Wah, senggune ampuh. Aduh, Pak, ora apa-apa lak deplok cengele ora apa-apa. Pedro, Nun, bapakmu nendi? Semar. Yo. Semar iki endi to ya? Kancane do geger kaya ngene kok.
Iki konangan nih. Ndelik kaya ngapa anggere suarane Semar ki nek ngorok suarane beda kok. Nah, iki bar ngandhake speedometer terus turu ya iki. Lindu guntung motor. Goleki to. Goleki Ndara. Ndara sapa? Ndara Werkudara. Napa? Ae kono. Ya guys. Enten apa, Den? Sengguni maju Senopati. Terus Tak kapak-kapake ora apa-apa. Tak suduk kuku Pancanaka ora tedas. Wah, Semar kuwi kondo piye? Sampan lali jaman rebutan Lisah Tala biyen. Gendhaga isi Lisah Tala dibandemke kalih Eyang Saptawarga. Kurawa Pandhawa do mlayu rebutan Lisah Tala. Wonten saperangan lisah sing kecer enten Jlambrah Pertapan dienggo gulung karo Sengkuni. Mula awake Sengkuni iku kena Lisah Tala kabeh. Ming wonten saperangan sing ora kena Lisah Tala. Nggo napa? Yen Medi Cantaka. Medi Cantaka ki apa? Sing jelas wae Pak, saiki iki wong saiki ora ngerti Medi Cantaka ki ora ngerti. Iki penonton milenial. Medi Cantaka sing jelas wae. Nggo napa? Wadidang. Iki angel meneh wadidang. Nggo napa gek terus terang? Nggen silit. Aidan. Nggen riku niku disudet nganggo Pancanaka mak ndelup. Engko tuh diblerek munggah mudar Sengkuni. Wah, jijik. Ampun gagas jijik. Nek gagas jijik Sengkuni urip napa sampean gelem Sengkuni urip? Wah, Petro melu. Nggih. Petro. Nun. Wah, jarine dicopot. Siap. Apokmu kapan? Aku arep tok ngapake. Werkudara aku ora apa-apa. Aku ora iso mati. Wis, Nggih. Ora. Aja disuweki jarikku. Lah, rangkepan jin. coba sisan. Nggih. Ayo. Aja. Esuk aja apa. Waduh, katok cekak. Lanang kok rangkepe pirang? Iya. Wah, gleleng iki. Lho, kok dadak ditandatangani barang. Mencawet kok ditandatangani. Lah injene. Yo. Waduh. Lah nika Den. Waduh, alah mencep. Aleman. Gaya ora. Kok nika drum nika. Kayak diblus ngoten mawon. Kemput gak kanginan. Wah, Sengguni. Tumung kula bapa ngakoso ibumu Pertiwi. Kowe bakal tekaning pati. Aku ora bakal mati. Aku ora iso mati. Aku ora bakal mati. Awas, kleru.
Kula dadi pas. Ya. Aku ora apa-apa. Aku ora bakal iso mati. Aku ora apa-apa. Gang, nangka blonyoh lho. Siapa sing opek? Iki tiba kok le. Asik. Nyuwun Ndara. Kok gedang kluthuk ta, Tru? Ngomong lak malih ta, Tru? Jare nangka. Delokan kuwi kokone Ndarawarga delok. Gilan. Mati aku Raden ayo. Ada. Oh. Aku ora iso mati. Pedro. Nun. Wis tak klocop kulite. Wah, isih sambat-sambat. Aku amuk. Ayo wong Pandhawa. Ayo amuk Suramrata Jayamrata ingkang yen padha-padha. Ayo aku dadi senopati. Kresna kakangku, Piye? wis wujud kaya oncekan gedang. Kulite tak klocop ning ora mudar. Werkudara, Apa? Sengkuni ora mati. Jalaran Sengkuni karo Duryudana kuwi wis tau sumpah sebaya mukti, sebaya mati. Arep semuni wujude kaya ngene nek Duryudana isih urip, iki ora bakal tekaning mati. Matine ya kudu bareng. Mula golek ana bongkote. Yo. Yai, Wonten dawuh.
sedaya para senopati negari Ngastina sampun ludes keles datan posisa. Nggih. Namung kantun Yayi Prabu. Samenika kados pundi? Mumpung tasih wonten kalodhangan, kadang-kadang kula para Pandhawa kepareng maringi pangapunten dhateng Yayi Prabu Duryudana supados emut dhateng Purwadasina. Sinten? Sinten sing diguling? Manganggep kula wong edan. Manganggep kula wong ora genep. Panca indriya kula tasih genep, aja dianggep wong edan. Lakoni wancen wis kula dadaki, wis kula lakoni. Kula wis tau ngucap Ngastina bali wonten panguwasaning para Pandhawa, nek tugel gumlundhung ndase Duryudana. Menawi pekaten keparingipun kula namung jumurung ndederek. Lajeng sakmangke kula namung nengga dawuhipun Yayi Prabu Ngastina. Lho, menungso sing wis entek-entekke prajurit birang-birang. Ora lega rasane ati kula nek ora ngokop gedhe Werkudara. Mumpung isih padhang rembulane, isih jembar kalangane. Duryudana tak njaluk kowe linga marang dalan sing bener, ora usah mejang kaya menita mulang kaya guru. Pintronjara langit sing dadi ratu ning Ngastina dapurmu dudu aku. Neng kene ditemtokke kaya apa aku sing bakal tekaning pati. Yen kowe mati, aku nyaur nyawane adi-adiku pirang-pirang sing wis tok dadekke banten ning Tegal Kurukasetra. Nah yen aku sing tekaning pati kukupen Ngastina, kukupen gaglaken Ngastina, gandul dasmu.
Dadaku nendi? Wah, ini ora ceket-ceket. Wah, biasane takon cukup godho kowe keset. Niki pun celak kesel awake. Mungkin apa perlune kek godho kek disiapke kek dipupuk. Petro, Nun. Werkudara mupuk godho ora bakal temomo. Lho, sebabe? Lho, Duryudana kae ya kusapen Lengatala. Oh. Meng ana pirangane sing ora iso. Sarta ana keringkiane merga lali ora diusapi. Bagian mana? Bagian mana ki apa? Oh iya lali aku. Wayang tak jak bahasa Indonesia. Bagian pundi? Bagian ki apa? Anu. Sing pundi sing ora diusapi Lisatala? Pupu sing kiwa, Petro? Oh nggih. Werkudara. Nggih. Ora usah dadak tak sasmitani yen kowe iso nglimpe pupune kiwa pupun Gada Rujakpala. Mutar. Dengklek ora iso nglawat pupuh nganggo godho pupumu sing kiwa ndeprok. Ayo sambat to Werkudara kowe gleleng kowe menang pupuku sing kiwa mbok pupuh aku ora iso mlaku. Aku ngakoni kowe menang ning kowe goblok. Kowe menang ning kowe wong pintu. Kowe ngukup negara Ngastina wis kothong, wis ora ana apa-apane. Bondo donyane wis tak ngguragat perang, wis entek kowe ngukup Ngastina ming nemoni wong lolo, wong ranti bapak. Wong sing padha lempoh merga kesempyoke ngaradan peperangan. Kowe nglakoni perang gedhe kanthi pawadan, kabecikan, katentreman, budi luhur, kabeh mau mung telek. Ora ana ning jagat iki budi luhur, kabecikan, katentreman, kabeh wis ilang, kabeh wis musna. Yen kowe gegegi babagan kabeneran sing arep benerke ngono apa aku tak takon. Ngastina wis rusak, Ngastina wis entek. Kowe ngakoni yen to kowe sadya ingkang njejegake marang bebener lan kautaman sing endi? Kowe ora ngrumangsani, kowe aling-aling kautaman. Kowe aling-aling bebener ning jane kowe iki getih-getih lethek. Pandhawa kuwi dudu satriya, Pandhawa kuwi menungsa. Sing asali saka getih sing reget. Puntadewa kae dudu anake bapakmu Pandhu, kae anake Sang Hyang Bathara Darma. Kowe kuwi ya dudu anake Pandhu, kowe iki anake Sang Hyang Bathara Bayu. Janaka kae anake Sang Hyang Bathara Asmara. Negula Sedewa kae anake Bathara Wasan lan Bathara Aswin. Ketok kowe iki getih reget. Mbokmu Dewi Kunti sing dikundangake wanita utama, mustikaning wanita. Aku tak takon, utamane nggon apa? Utamane nggon endi? Mbokmu Dewi Kunti kae ora beda kaya wong pelanyan. Mbokmu Dewi Kunti kae lambanging wanita elek, lambanging wanita reget. Kae bar ditumpaki Bathara Darma, ditumpaki Bathara Bayu, ditumpaki Bathara Asmara, kae wong wedok remeh,
kae wong wedok murah, kae wong wedok pelanyan bajingan. Sabar. Wah. Minggiro. Pak jur-jur kuandane Duryudana. Ngena karo ibuku. Werkudara sarek. Sarek to. Nganti remuk ora wujud kaya ngono kuwi ora mati. Kuwi ora mati. Duryudana sesuk bakal nglakoni pasiksan dirubung singgat dirubung wujuding uler. Wujuding cacing ana ing lemah suwene 100 taun tur ngrasake lara. Wah. Babuku aku nyuwun ngapura. Wis, aja mbok teruske. Pancen sipate Duryudana kaya ngono kuwi. Petra, nun. Kuwandaning sengkune kae gawanan rene, nggih. Barengipun wong loro iki ora iso mati nek ora dadi siji. Werkudara. Nggih. Cangkeme Duryudana kae sembreten. Petra wandaning sengune iki jejelna ning cangkeme Duryudana. Nggih. Kuning jim setan meriprayangan ingkang bakal ngombro-ombro ngrewangi karo Sata Kurawa sifat jembaring bali mawarang papanmu dewi-dewi leganing atiku. Ande Bima kang Simanabda Dursasana kang melawan wah Wustinar buka lawanging katentreman sirnaning para Kurawa Duryudana saandhane. Muga-muga mbabar jagat anyar ing kebak karukunan lan katentreman. Sisaning angkara murka sirnake saka Tegal Kuru Kasitra dimen padhang kahanane. Edan kono kawan edan. Bareng Bratayuda menang kok le joget kok. Semar kok nganggo tekrek barang ki ngopo? Men nyuwara gayeng. Koko Prabu
ketingal sampun padhang lelampanipun inggih Yayi sakmangke kantun nyuwun palilahipun Kanjeng Eyang Durgandana inggih Matsapati Pandhawa nedya boyong wonten negari Ngastina menika langkung prayogi. Mugi-mugi purnangi lampan menika mboten manggilang setunggal menapa sedayanipun manggya wilujeng niskala durga mendhak kala sirna. Semanten ugi sedaya ingkang wonten gandeng cenengipun kaliyan lampan menika mugi tansah pinayungan kawidadan tuwin katentreman. Purnaning gati sura sudira jan kang ratsa brasta kaping ulah Darmastuti rahayu sami makarya rahayu samya pinanggih. Ampun kesupen lho Ndara. Golekipun kedah wonten menika mangke windak boten prayogi kedadosanipun. Perang Baratayuda mengandung makna akan penyadaran antara perbuatan dengan konsekuensi.